Yen cara Kanjeng Nabi niku gampang, Kang. Mayuridillahu bi khairon yufaqihu fiddin. Sing sapa wonge niku dikarepno apik karo Gusti Allah, tandane wong niku seneng ngaji. Lah hadis niki kagem metane awake dhewe, Kang. Mboten kagem menghukumi utawi memvonis wong liya. Jadi nek misale awake dhewe iku ngaji terus dhek ora ngaji, terus dhek ora pinter awake dhewe. Mboten ngoten, Kang. Lah awake dhewe niku kagungan ilmu ya dibenake ning uripe awake dhewe. Nek pengin ilmune niku manfaat, nggih diterapno ning awake dhewe. Nek pengin ilmu niku berkah, niku nggih diajarno marang wong liya. Ngoten, Kang.